Sugeng enjang para murid. Dina iki awake dhewe arep sinau basa lan budaya Jawa. Sadurunge sinau diwiwiti, ayo padha ndedonga. Nah, wis padha siap sinau kabeh? Yen ngono, saiki padha nggatekke. Saiki awake dhewe arep sinau basa lan budaya Jawa babagan lingkungan omahku. Ana ing wulangan iki awake dhewe sinau tanduran ing omah. Coba gatekno gambar iki. Miturutmu, kepiye kahanane lingkungan omah ana ing gambar? Coba tamatno sak kiwa tengene omah iku. Apa wae kang ana ing sak kiwa tengene omah? Sakiwa tengene omah kang akeh tanduran, hawane omah krasa seger. Amarga tanduran kuwi ngasilake oksigen. Maneka werna tanduran kang umume ditandur ing sakiwa tengene omah, kayata tanduran kembang. Omah katon endah disawang amarga akeh tanduran kembang. Tanduran liyane kang umume ditandur ing sakiwa tengene omah, yaiku tanduran empon-empon kayata jahe, kencur, kunir, temulawak, lan sapanunggalane. Tanduran empon-empon bisa kanggo bumbon janganan lan bisa kanggo tombo. Maneka werna tanduran woh-wohan uga bisa ditandur ing sakiwa tengene omah yen duwe papan kang jembar. Saiki gatekno cerita iki. Pak Waji seneng nenandur. Tandurane ing sakiwa tengene omah akeh. Omahe ciut nanging katon seger. Pak Waji anggone nenandur migunakake pot. Salah sawijining dina, Deni dolan ana daleme Pak Waji. Anggone sowan amarga entuk tugas saka gurune, yaiku wawancara carane nenandur. Pak Waji nanggepi Deni kanthi seneng. Pak Waji banjur cerita carane nenandur ing omahe. Nenandur iku ora kudu migunakake papan kang amba. Papan kang ciut uga bisa kanggo nenandur, kayata tanduran pasren, sayuran, lan empon-empon. Saliyane iku, tetanduran uga mumpangati bab ekonomi, yaiku bisa ngirit anggone tetuku sayuran. Tanduran bisa ditandur ing pot. Pot bisa digawe saka maneka werna kayata semen, plastik, lan barang bekas. Carane nenandur kaya mangkene. Pot diwenehi kreweng utawa bata ing dasaran. Pot diiseni nganggo lemah lan rabuk. Tanduran kang dipilih banjur ditandur ing pot. Tanduran ing pot disiram banyu sakcukupe kanthi ajeg. Tanduran diupakara kanthi telaten supaya urip subur. Saben dina dicori lan diwenehi rabuk sakcukupe. Deni ngrasake seneng banget awit entuk ngelmu. Sabanjure
Deni nyuwun pamit lan ngaturake panuwun marang Pak Waji. Deni banjur gawe palapuran manut kang dijlentrehake dening Pak Waji. Salebare ngrungokke cerita, coba saiki wangsulana pitakon-pitakon iki miturut isining cerita. Apa kegiatan kang disenengi Pak Waji? Apa wae tanduran kang bisa ditandur ing pot? Kepiye carane nenandur ing pot? Apa mumpangate tetanduran ing omah? Miturutmu, tulodo apa kang bisa disinau saka cerita kuwi? Awake dhewe mau sinau babagan tanduran ing omah. Uga mumpangate tanduran. Awake dhewe uga bisa nulodo saka cerita Deni lan Pak Waji. Nenandur kuwi ora kudu ana ing papan kang jembar. Awake dhewe bisa nenandur migunakake pot. Nah, saiki wis padha mangerteni wulangan dina iki. Coba mengko tulisen apa wae tanduran kang ana ing sakiwa tengen omahmu. Tulisen uga carane ngupakara tanduran ana ing omahmu. Para murid, apa padha seneng sinau babagan tanduran? Apa wis padha ngupakara tanduran kang ana ing omah? Miturutmu, geneo, awake dhewe kudu ngupakara tanduran. Ngupakara tanduran kuwi akeh mumpangate. Mula, ayo padha sregep anggone ngupakara tanduran kang ana ing omah. Awake dhewe kudu luwih peduli marang lingkungan, peduli marang tetanduran kang ana ing omah. Nah, kuwi mau kabeh piwulang becik kanggo dina iki. Para murid, wulangan diterusake minggu ngarep. Sakwise sinau, ayo padha ndedonga matur nuwun marang Gusti amarga wis padha bisa sinau kanthi bungah.